Dipersiapkan bersama Nyusur Bantan Jidor akan menghibur penjuru-penjuru semua. Yuk, Kang Pecut, bujang-bujang Anom, setanan setan-setan raduyan demi-demi to radune lumantar wonten ing duko kerasa desa Bangsen wonten ing siang menjelang sore punika saking keluarga besar Bapak Hartati dan juga Ibu Sri Miati badhe ngawontenaken seni musik dari Tanjidor ugi seni reok mangayu bagyo nguri-nguri kabudayan wonten ing dukuh Bangsri. Sangger Karya Mulia Jepara binaan Mas Trisno dan kawan-kawan bersama Nyusur Bantan Jidor, singo-singo barong bujang-bujang Anom, Mas Gendut Deni, ayo dimainkan. Setanan-setanan pentul tembem dang metuwo, singo-singo barong dang persiapano, Mas Geni ugi Mas Uja, singo-singo macan-macane dipun toto lan dipun persiapaken, ingon-ingonane dipun jogo, ojo sampai bedal separan-paran, ojo sampai budaki wong. Sangking Sangger Karya Mulia Jepara, Sangger Kreasi, macanan kucingan singo-singo barong, Kang Pentul sampun medal, wih karena pam bencana iblis jroning kitab parwa salam, wih jeneng cara anak putu ning ridu hamba, poro bapak poro ibu lan poro sanak kadang adik-adik ingkang dumugi mriki wonten ing siang punika saking Sangger Karya Mulia Jepara utawi KMJ Jepara ngawontenaken pementasan saking seni budaya reok singo-singo. Selalu terlalu
jauh lemas jebol sore puting kelapa katon nyawe awe rayu bane pecah baliwai dene seso esok tumandang nyambut kawe singo-singo bareng bujang-bujang anong sanggar karya moya jubara fituring nyusur bantan jidor wonten ing sore puniko ngawonten naken pementasan wonten ing griyanipun Bapak Hartadi lan ugi Ibu Sri Miati dalam rangka tasyakuran pernikahanipun Mbak Fira ugi Mas Dimas. Doanipun mugiyo Mbak Fira kali Mas Dimas datusakan keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah langgeng ngantos kaki-kaki nenek-nenek ngantos gada putra wayah la jala duri-duri putih ditandur ning kebun agung ana sleret dibuat nyemplung Mbak Fira gambang Bagira kembangi apa singone wis melu lusul pengantene singone wis melu foto-foto bareng kalau Mbak Fira lajalah singo-singone bareng melu nunut foto bareng selfie-selfie Bagira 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 kembangi apa wush wush setan-setan gowo melayu bocah yen kagem adik-adik yen kowe banggang marang wong tuwa loro ora taat marang wong tuwa loro diperintah dikongkon wong tuwa bantah durhaka kowe dosa kowe iki lho singa-singa bareng dipun tugiaken wonten ing mriki saperlu nguntali kowe-kowe kabeh ingkang durhaka marang wong tuwa loro ingkang banggang marang wong tuwa loro yen diperintah kudune langsung tumandang ojo HP ini entok sing mbok gawe dolanan yen kuwe dolanan HP raitung wayah iki singo-singo bareng bakal nguntal kowe kabeh bakal nguber kowe kabeh bakal gowo rumah kowe kabeh Wush, wush, wah, ah, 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 setan-setan ora padha doyan demit-demit ora padha tulis singa-singa bareng saking karya mulia Jepara fituring nyusur Bantan Jidor